A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annahum lan tamasatuni arifun iku mahallun panggonan li zuhuri zalika faqat maring pertelane mengkono-mengkono sayan faqat mongko khali bloko. Jadi orang-orang yang kenal Allah, orang-orang yang makrifat adalah orang yang kenal Allah. Mereka sadar bahwa dirinya itu adalah tempat untuk menampakkan sesuatu yang Allah tampakkan. Allah kepingin menampakkan sregep sholat sing ikhlas. Dengan apa ini? Dengan manusia yang kenal Allah. Jadi manusia yang kenal Allah dibuat sregep sholat sing ikhlas. Padha karo wayang digawe menangan tindak tanduke sarwa api sing gawe sapa? Dalang. Dalang kepengin menunjukkan menangan ki ngene iki lho. Tindak tanduk sing apik ngene iki lho. Nah, dipertelake melalui wayang. Wayang sing dipilih kudune malah terima kasih, terima kasih. Terima kasih itu memberikan sesuatu kepada orang yang diberi, bukan minta. Lah kok malah minta swarga. Wa asarolan isaro sapa al musannifu kiai musannif rahimahullah taala ila alamatin maring alamat ya'rifu kang weruh biya sebab alamat sapa al abdu kaula nafsahu ing awake abad. Kiai musannif memberikan isyarah terhadap tanda-tanda. Dengan tanda-tanda ini seorang manusia akan tahu dirinya. Dengan tanda-tanda ini manusia akan tahu, akan kenal dirinya. Famin alamati kaunihi moko iku setengah saking alamat anane wong iku minal kismainil awwalain golongane rong panduman kang awal nuksonur roja utawi sudoning pengarep-ngarep ai rojaihi tegese sudone pengarep-ngarepe wong billahi ta'ala ing dalem Allah ta'ala ngarep-ngarep ayut khilahu ing yen to nglebokke sapa Allah ing abet al jannata ing swarga wa yunjiyahu lan yen to nyelametke sapa Allah ing abet minal azabi saking siksa in kana yen to ana sapa wong iku minal ubad golongane ahli-ahli ibadah. Wong-wong sing sregep-sregep ngibadah bengi, sregep zikiran, kuwi lek kapan nglakoni maksiat oleh ngarep-ngarep dilebokne swarga beda nalika durung maksiat. Oleh ngarep-ngarep supaya dislametke saka neraka ya berubah, beda berkurang dibandingke sadurunge maksiat. Ketika belum maksiat merasa masih bersih, dia masih semangat, Gusti adkhilnil jannah, adkhilnil jannah. Ba'id anin nar, jauhkan dari neraka. Tapi lek wis maksiat ngarep-ngarepe kuwi mlebu swarga ora padha karo sadurunge maksiat. Wa ayyu silahu lan yento nekaake sapa Allah ing wong ila matlubi maring barang kang den purih wong al mutaqaddami kang wis dingin in kana lamun ana sapa wong iku minal muridin golongane wong-wong kang ngarepke wali. Jadi wong sing kepengin wusul marang Allah kalau sudah melakukan kesalahan
maka harapannya wusul mengecil. Sudah harapannya wusul. Ini tanda-tanda bahwa dia kepengen wusul itu mengandalkan sesuatu. Jadi ngarep-ngarep lulus sekolah nih. Sekolahnya lulus terus oleh ijazah. Lemah ngarep-ngarepe. Hari-hari ini kok loyo Kang Fulan, nggak kaya kemarin-kemarin. Kemarin antusias banget lulus oleh ijazah. Sekarang kok loyo, kenapa? Karena aku melakukan kesalahan yang berat. Melakukan kesalahan yang berat, kayaknya kecil sekali aku diluluske. Oh, berarti keyakinanmu lulus kemarin karena mengandalkan sesuatu. Karena mengandalkan sesuatu. Coba kalau yang kamu andalkan dosenmu. Aku lulus mengandalkan dosenku, bukan mengandalkan nilai dan sergapku sekolah. Sergap lan nilaiku, lek dosenku pegelnya aku, kecil lulusku. Nah, begitu pula kalau yang diandalkan Allah, maka maksiat ataupun sergap ibadah hendak mengaruhi. Nuksonur roja inda wujudi zalali ing dalem nalika wujuding pira-pira keluputan biantas duro gambare yen to metu minu saking wong apa maksiatun maksiat kazinan kaya zina wa ghaflatin nan kaya lali anillahi ta'ala saking Allah ta'ala. Akibat zina harapannya mlebu swarga ndak podo karo sadurunge zina. Kemarin-kemarin sergap pengibadah luar biasa, oleh ninggal maksiat luar biasa, sehingga meyakini ahli swarga, meyakini Allah memasukkan aku surga. Sekarang beda. Katone neraka aku iki, mbok kandungku tak zina. Nah. Lah betul lek sing diandalke Allah. Yang saya andalkan Allah. Bukan ibadahku. Bukan maksiatku. Yang saya andalkan Allah. Wa tarki auradin lan kaya ninggal wiridan wa min alamati kauni lan iku setengah saking alamat ana ning wong iku minal arifin golongane wong-wong kang kenal Allah fanauhu sirnone wong an-nafsi saking awake wong. Faiza waqa amoko tatkalane tumiba sapa wong fi zallatin ing dalam keluputan au asobau utawa ngenani ing wong apa ghaflatun lali saida mongko ningali sapa wong tasrifal haqqi ing olehe nglakokake zat kang hak fihi ing dalam wong wajriyana qada'i lan lumakune putusaning Allah alai ngatasi wong. Alamat-alamate wong sing kenal Allah, alamat-alamate orang yang kenal Allah ialah orang yang sirna dari dirinya. Artinya ndak mikir dirinya, ndak merhatike dirinya. Yang dipikir dan yang diperhatikan hanya Allah. Setiap gerak, setiap melihat, setiap menggerakkan tangan maupun kaki, setiap menggerakkan seluruh tubuh ini, yang diperhatikan dan yang diingat-ingat hanya Allah. Allah seneng ndak aku lek ngene iki.
apa malah bendu. Aku arep nglakokke sikil nuju rono, sadurunge tak lakokne mripatku tak ngingeske dalan. Iki sing diseneng apa sing dibendo. Sehingga Allah selalu di depan mata. Titik-titik Allah, titik-titik Allah. Sehingga jangankan orang lain, dirinya pun tidak diperhatikan dan tidak ingat. Jadi ibaratnya seorang santri dipanggil romo kiainya, fulan, tasik tindakan Mbah Yai. Oh, jajal digoleki ning ndi? Inggih, goleki. Nang pinggir dalan lagi ngopi. Kang Fulan, sampeyan diceluk Mbah Yai. Oh yo. Karena yang diperhatikan Mbah Kiai melaku sepanjang jalan kilo, orang merhateni opo-opo sing kejaba Mbah Kiai. Enek ngopo Mbah Kiai kok nimbali aku, enek ngopo iki? Begitu teko ditakon Fulan, dalem Mbah Yai. Kowe mengliwat endi? Jalan kidul Mbah Yai. Ning warung kopi enek Fulan ndak? Waduh, kirang pirsa. Mergo gak merhatekni. Walaupun to ning warung kopi meng ditegur karo si Fulan. Gus kok kesusu, enek ngopo iki? Yo, gur ngono tok. Gak kelingan sapa sing negur. Kenapa begitu? Lupa. Yang diingat hanya kiai ini, kiai bendu apa bendu iki. Jadi pikirannya, hatinya penuh dengan kiai. Begitulah orang-orang marifat, pikiran dan hatinya penuh Allah. Sehingga sergepo ibadah, sergepo maksiat, itu sadar bahwa ini Allah yang telah menakdirkan saya seperti ini. Karena yang diperhatikan hanya Allah. Itulah orang yang ma'rifat. Fa idza waqa'a fi zalatin aw asabahu ghaflatun syahida tasrifal haqqi fihi wa jiryana qada'i alaihi kama annahu kaya temen sedene kelakuan iku idza saudara tatkalane metu minu saking wong apa taatun suwiji ketaatan aulaha uta pertelo lau ketiwong apa musahadatun ningali kolbiyatun kang bangsa ati lam yara mongko ora nekotki sapa wong bidzalika ing dalem mungkon-mungkon kabeh ora nekotke haulahu wa quwatahu ing rika dayane wa quwatahu lan ing kekuatane. Lek kapan pas pinuju taat marang Allah, dia tidak merasa itu dirinya yang berbuat. Karena yang diperhatikan itu Allah saja. Jadi yang diperhatikan Allah saja. Jadi ibaratnya kebetulan aku taat. Itu Allah, bukan aku. Nah, kalaupun keluputan ataupun hatinya terbuka, hatinya bisa terbuka, itu pun tidak merasa bahwa itu usahaku. Mergo sregepku ibadah sing ikhlas membuat hatiku kebuka. Ndak merasa itu. Karena yang dilihat Allah terus, maka semuanya itu Allah yang berbuat seperti itu. Fala farqa moko ora ana beda iku maujud indahu ing dalem mungguhe wong kang makrifat bainal halain ing dalem antarane tingkah loro li annahu krana satune wong kang makrifat iku gharikun kerem fi bihari tauhid ing dalem pira-pira segara tauhid. Qadistawa teman-teman podo
apa khaufu wedine wong kang makrifat wa raja'uhu lan pengarep-ngarepe wong kang makrifat. Dadi wedine terus ngarep-ngarepe padha. Antarane sregep ngibadah apa sregep maksiat ndakne bedane. Wedine 100% yo tetep 100%. Mbok sregepong ibadah. Mbok sregepong ibadah wedi maring bendune Allah tetep 100%, ora merasa santai-santai aman dari neraka. Ndak. Masih ketakutan. Jangankan aku, putranya Rasulullah saja dicap ahlun nar. Iku ra kangelan Gusti Allah. Aku ki sapa? Nah. Jangankan aku, iblis yang terkenal ahli sujud, tak sejengkal tanah pun dilalui tanpa sujud kepada Allah. Saking hebatnya disejajarkan para malaikat dan saking hebatnya dijadikan pemimpin para malaikat. Kurang hebat apa iblis? Tapi kalau Allah maunya alunar saja. Nah, dengan begitu rasa takutnya tidak berkurang walaupun sregep ibadah. Dan mengharapnya kepada Allah agar selalu ridho pun tidak berkurang walaupun toh sering maksiat. Fala yang kusu moko ora sudo, fala yang kusu moko ora nyudo opo al isyanu maksiat khaufahu ing wedine wong, wala yazitulan ora nambahi opo al ihsanu oleh gawe bagus roja'ahu ing pengarep-ngarepe wong. Dadi maksiat tidak mengurangi dan tidak nambahi rasa takutnya kepada Allah. Begitu pula sregep ibadah ora kok nambahi terus makin kuat oleh ngarep-ngarep marang Allah. Ndak. Ngarep-ngarepe supaya ridho lek tingkatane 50%, ya tetep 50%. Ora kok tambah dadi 70%. Faman lam yajid hadhil alamah, mongko utawi sapane wong iku lam yajid lamun ora nemu sapa man hadhil alamata ing ikilah alamat fihi ing dalem man fal yujahid nafsahu birriyadot, mongko becik merangono sapa man nafsahu ing awake man birriyadot kelawan riyadho wal azkari lan kelawan pira-pira zikir. Barang siapa yang tidak merasakan tanda-tanda di dalam dirinya, dengan tanda-tanda ini, lek kapan orang nggawa pentung, orang nggawa senter, orang nggawa celurit, ora wani liwat dalan-dalan sing medeni, tapi lek nggawa kuwi kendel. Berarti orang ini mengandalkan sesuatu. Barang siapa yang masih merasa mengandalkan, maka perangilah nafsumu dengan riyadhah dan zikir hatta yasila sehingga tumeka sapa wong ila maqamil irfan maring makom makrifat. Jadi tetap zikirlah riyadhah supaya mencapai makom makrifat. Wa muradul musannif utawi perkara kang den karepke musannif bihadil hikmati kelawan ikilah hikmah iku tansyitus salik nrengginaske wong kang ngambah warabu himmati lan ngilangi sejone salik anil iktimat saking tetanggenan ala sayin ing atase suwiji-wiji. Tujuane musannif
Dengan hikmah ini ialah agar orang-orang yang ngambah, yang melintas menuju ridho Allah itu tansah semangat terengginas dan menghilangkan niat-niat mereka dari mengandalkan sesuatu. Jadi janganlah mengandalkan sesuatu. Jalanilah zikir, tapi jangan kamu jadikan andalan. Tapi itu semata-mata karena nuruti perintah Allah. Jadi nggak usah ngandel ke zikir, tapi berzikirlah, sholatlah di malam hari, tapi jangan kamu andalkan. Siwa maulahu kang sakliyane bendorone wong. Dadi lek kepengin ngandelke yo Allah. Allah saja jadikanlah andalan. La tazhidu orang gedhingake fil a'mali ing dalem pira-pira ngamal. Tujuane musonep tidak membuat orang-orang itu gedhing ngamal ibadah Anda, tapi justru agar orang-orang yang ngibadah itu makin sregep, dan orang-orang yang mengandalkan ibadah itu melepaskan andalan-andalan kecuali Allah. Li'annaha krono temasatune ngamal iku sababun adiun sebab kang bangsa adat fil wusuli ing dalem wusul ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Wala tahkiruma lan orang remehke perkara tantijuhu kang ngetokake apa amal ing ma minal akhwali nyatane pira-pira khaliyah wa ghairiha lan liyane akhwal. Jadi ngamal ibadah itu adalah sebab bangsa pengadatan. Sebab bangsa pengadatan adate wong sing dilebokne swarga oleh Allah itu orang yang sregep ngibadah. Tapi bukan mlebu swarga sebab sregep ngibadah. Allah nglebokne swarga gak sebab-sebaban, gak krono-kronoan. Nglebokne neraka ya padha wae. Ora sebab-sebab maksiat. Ora. Cuman sebab itu bangsa adat. Jadi adat Allah nglebokne neraka sebab maksiat. Begitu pula swarga, begitu pula wusul kepada Allah. Jadi kebiasaannya Allah musul ke seseorang menjadi wali itu orang-orang yang rajin-rajin ibadah kanthi ikhlas. Tapi bukan itu yang membuat Allah mewusulkan seseorang menjadi wali. Lianna dzalika krono temen satune mengkono-mengkono ma iku minnatun anugrah minallahi ta'ala. La yang bagi kang ora sayekjo apa radu nolak ing zalik. La yang bagi kang ora sayekjo apa radu nolak ing zalik. Wallahu a'lam bissawab.